Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek ape yo. Ya sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah. Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi mbiyen. Wis ya to. Urung. Ora wani nek ya. Kok mendono matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po. Wis Oh, urung ramen-ramen lho we. wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae Sing panggunge ambruk itu.